Mbak iki. Sopo sing iki? Kae sing nonton kae ngerti ditutupi sarung ngene. Ya. Kepucane ngati. Tegur aku kuat. Wis ngomong. Ana wong roman ora tinggalmu yo. Kayak Ken, tenang ya. Ojo ngawur. Ya. Wong langsung di Untuk pantai apa? apa iya kok? Sing ketok dijimu kok. Ngomong-ngomong ora kok bulan kok. Biasa kene kalau miko di sana tangan kene. Apa ngawakku dewe. Gini. Jadi Wino. Gentiwi. Iki lho. Jangan mendadak Mas niki anu wis tuwek latah. Ya. Jangan mendadak iki nyoba. Hah? Jangan mendadak nyoba. Jangan mendadak iki. Jangan ujuk-ujuk. Ya to Pak Dek, kula aja banget. Niki wae kan niki sedulur itu diseragami to. Iki jenengan diparingi seragam. Apa iso penjahit-jahit kaya iki? Khusus son. Iki jahitan khusus. Iki wis tak iseni lho. Berarti jangan bangga mboten diparingi. Loh. Bangga no. Aku mentahan no. Alah. Yo, dereng. Yo dewa Jawa Wino. Anane gandeng iki digandeng Mas Dareng digandeng. Sakmaku ayu. Lah jan putune ngeterke mbane puskesmas yo. Tapi ben digoleke tangga ya. Padune Meri. Aku demek kowe ngrangkul kowe Meri. Yo iki resikone batine dagelan yo iki. Napa? Kowe nadyan anak buah iso demek wong ayu timbangane bos wong kelas terus debok apa. Lah pengen disebut dhewe. Wis apa diajarke ta? Tembure tuh dhewe. Ya. Rena ae. Wala ora parang pati. Ajane njaluk ade. Alah. Takna. Hah? Takna. Yo Sosis kalian dan layu. Kulit balik dah kisut. yang nanti dicangkok lah. Apa tuh jadi di basa apa tuh? Yo, gitu ya. Udah lagi. Wes buat tos kok. Itu udah layu. Ya. Jadi, ngadurnya jadi. Yang cerdas mansa. Apaan ditungguin? Nanti. Window mimilan. Besok kapan dah? Besok kapan katakan mau sosok soalmu tuh udah Oh, jangan motor. begini loh jangan beber Iki apa bersajiat loh. bersaji. Besok kapan katakan kalau kendaraannya itu Jadi Wina. Jenenge gandul yang diparani kok aku sing kono. aku mau itu kudu mau Jadi Walah. orang lanang wis tuwa kabeh perkoso. Tadi, kamu Wina. Dalam. Ibaratnya kalau gue golek barangnya, gue sih golek. Lah niku kata
Oh, iya. Ampun ngambek to, Om. Ada nesu. Ngomong sing aku bro tanpa tahu. Ayo ngaku laras kok. Jangan ngambek. Kalau nesu ngaku laras kok. Aku kan mau dinyak terus. Boten, boten. Dan mungkin aku sebutannya kan pendek loh. Pendek nih. Aku wis ora tau mangan cawudok. Laras ya. Takut yo. Nano. Tanpa prau sat-sat sada Jawa. Nyam-nyati. Nyak-nyak. Namanya kok langsung pindah dari Aku nyata. Hitam Saria. Namanya cucar banget. Balah. Kok latah ngono ya. Bukan selok pemane saka Mbak Pinong sik kok ditenan karo Mbak Iken. Oh. Iki Mbak Pinong, pemane. Monggo yo. Mengsiramku
Ah,
Ya mosok kene celeng kene jalan wis gon dater kire. Ora apa-apa, sing penting iki tali asih. Mbak niki itu tali asih 100.000, kuwi lho 100 ini iki. Mbak Wina. Sehat selalu panjang umur. Amin. Aku iki Apa? tali asih. Lah apa kok saudara tali asih? Anu Mas, tali kotang mawon. Tali kok kasih terus lawo. Apa tali badung e berat. Aku Ayo joget sih no, mau busi joget Ah, bareng. pokoknya nek keringet tembel, aku keringet iki lho. bayu no karo wedoan lho. Oh, senengane wis. Kalau aku pahit. Wis ora sah anu ora sah nesu. Goro-goro tak tambani. Oke, Lah lagi. iki kan Mbak Wina deleren sik. Masuk. Ketemu ning Patek Songo. Oke, Mas. Barune padha ketele tak jadi. Abakan samyo siko. Pipo bingkang samudra. Adyo panjenengan Gusti.
Mangkaryo Dimas Amang Sengkuni balik hatake kutu Banjar Sumber pun Dursosoko Karyo kulo Sangkung Teman Kulo Dursosana Priwun sing nyuwun kabar cukup kowe dhewe wae liyane padha mirengno pokan bakal dadi dawuhku iki nggih Benu nampa dawuhku lan barana aksara nga telung perkara nga telu niku napa mawon ngrungokno ngrasakno yen wis nglakonana oh iya ingkang rinumpaka kasihaken ora ana mung kejaba kang ora Duryudana menggalihake perkara Pandhawa nggone bangun pura kencana. Lho. Lawang sing bangun Pandhawa kok sing menggalihake Prabu Duryudana niku pripun? Paraga iki ora mung lakon bangun, ya ta? Bangun bukan sembarang bangun. Nggih. Ning ana bakal sinambi jroning bangun pura iki. Apa iku? Kowe ngerti apa ora? Pura kencana kuwi nek wis dadi arep apa? Ajenge opo? Abinggo sapa temone para raja Narmati sak jagat iki nggone padha kliru sumber daya alam karo raja Ngamata. Wah, sae niku. Niku tegese nuladani karo Darmasena lho. Wong mancanegara nek arep nganggo pawitan niku tanpa raja Ngamata negarane kudu tentrem dhisik. Atuh, wis ta. Kowe kok ya padha wae ngelepon iki ta. Kowe iki ora ngerti sambung rapote karo Bratayuda. Lah sambung rapote opo? Yen nganti iki mengko pura kencana dadi ta para raja Narmati nggone tapak asma ora luru besok Bratayuda ngewani Pandhawa. Ngerti apa ora kok goblok meneh. Wah, lah kok malah boten tekan semonten. Nah, mergo pikiranmu iki cekek. Kula dilalah iki mau ana dayah buta saka ujung bibig ya ta buta raine celeng raine babi nggih jenenge celeng Bemalung dheweke golek ratu getih putih arep dienggo tumbal negarane nyuwun dipali lah arep mateni Puntadewa lha terus sampeyan ayo aku kondo karo Celeng Bemalung nek iso mateni Puntadewa ora mung nentremke negaraku Ngastina ya bakal tentrem mula dur kowe tak celuk ngene iki ayo tak kali ngewani Celeng Bemalung mateni Puntadewa munggahe mateni Pandhawa begini Mas kula tak usul apa nek sampeyan sing arep mateni Pandhawa kula nyuwun pamit mawon masih gak iso dalan kula iki wis jelek kurungoke pidato sampeyan pidato kok saya ini ora ono bedane siji golek wahyu loro ngabeki wong telu mateni Pandhawa apalan telu niku mongko telu niku ora tau ana sing kelakon kok nikah mawon dosa kene golek wahyu ora tau entuk rabi ora tau gathuk apa meneh mateni Pandhawa blas ora jegos ngono kok ngeyel sampeyan iki upama sampeyan kudu dipak kula cilik tak dol sak payu-payune kok Mas lah piye Ngastina kon tentrem iki wong sing dadi patih ora mikir majune negara kok kudu arep mateni wong wae kok sampeyan iki jane menungsa kok jagal wong patih kok ya wis Pandhawa bangun sampeyan ora urun semen ora dijaluki lah kok jahil niku kenapa kudune sampeyan niku malah ngandani kaya anak-anak sampeyan kula iki sebab apa Ngamata iso bangun Ngastina kok ora gitu ora kok malah arep ngurusi wong arep bangun lek meneh sampeyan nek ana negara tentu sampeyan iku sering kaya ngono kok nikah betul ngapunten ngapunten mripat sampeyan iku rak kelakuane kaya kelakuan nyuk lho isine mung kriyak-kriyi pikirane letek apa sing kudu tak rusak apa sing kudu tak dulu ngoten niku sampeyan setuwa niku nyicil niku dosa anak sampeyan iku do tiru karo sampeyan kabeh arek sing dadi patih lakune kaya ngono anak-anak iki kaya ngopo kaya ngono kok dadak penyuntuk karo anake apa iki lho bidake wis yo wis
oleh nguli ayam wis. Pun. Uluh kowe sing pinter, kowe sing dadi patih. Cekul iki aja ngriboni lakune bagian, ngerti? Kowe iki dadi Wadyabala Lestina, kowe iki dadi anak buahku kari mangkat anggapannya sesuk nampa blonjo selesai. Kok dadak nuturi napa? Pun, wis. Piye, pun asine kalah iki. Pun mangkat mawon, pun mangkat. Pun kula peringati babare lelakon buta celeng iku sida mati pun lho napa alah kula ora mung yakin ora mung hakul yakin kepara ainul yakin dina niki Pandhawa ora bakal mati mergo lakone bengi iki dudu patine Pandhawa pun ngoten mawon wis sakarepmu iki kowe iku waton Suraya satana wong dawuh ketuan jebule Patuan Jawa aja ngaramesi kebuli wong pokok-pokok iki. Yen anak mulyane ora urung kabeh do melu mainan kowe patuan Jawa. Perintah Wadyabala Lestina nglampati lakune celeng bemalung yen nganti ana mugane lan